kamu deneng ora krasa mlebu donge mandan merih apa kepriwe ning ora krasa ya. Apa nu Antasena karo nyong gedhe nyong apa iya dene Antasena mempret cilik wis aku ki mau iso matek aji panglimunan mor mengko yen kowe dibedah wetenge malah kowe sing lara ya iya pancen aja dibedah lah melas lah niki kula ken pripun iki kowe sakwise kaya ngono mesti dadi wong ampuh paribasan tan tedas tapak paluning pandhe sisaning Gurindo memes Kolontoko lha ora tedas mor memes Kolontoko siapa niku bedil bedil mbok sing nginum kuwi mau kendil oh kendil mbok sinang ban ngenang aring ban motor apa ban pit kae pentil bamor oh pentil wis pentil itu terus digawa nang aring Yuli lah ngawur bawor maksudnya sih nggo gawe alis kae lho sinang slesepan manggone sing gawene coklat gawene ireng kae jenenge pensil ha iya potlot napa kula mboten pas agaman cobanen mor Adal Detela ya Bule-gulamu banget ya bule-gula bawor ora pas agaman kejaba kaya ngono duweni ampuh kekuatan liyane ya duwe bulan duweni kekuatan lindune napa? Kowe duwe, Mor. Pripun iki? Mabura, kowe mesti iso mabur. Bawor mabur napa? Mabura, bawor. Bawor mabur, bawor. Iya. Weru nganang-anang kok dan weru anak kalenan bareng ya wah nang Tanggulangi lagi wayangan wah kayak lurer nyawer wah nang dolalake bareng ya dolalake Yuli Budoyo udah rame temen ya napa kula saged lindune ambles bumi kowe iso Mor bawor ambles bumi bawor lah nang bumi peteng temen ya ora ana warung ana orang-orang pada cakar-cakaran deneng enak maju ana cacing bareng ana bulit bareng dening pada karo nggonku bulite maju nyong maju aduh dening mambu dadal ambunge lah dening mambune kaya kiye ya bimen ki ndelok cicipane mumpung urung tak emek tak cicipi dhisit lah deneng siana lombok bara-bara ora tak emek nang nyong tak dilat disit bara-bara ya dan ampuh banget bala dewa tanding karo ini betul ayo lo maju deh mangga mati urip sing kagungan Gusti kang mubar wasisa gulu nasil lae katul maut kabeh barang urip arep tumeka